فيها. Bismillahirrahmanirrahim. Babu muslil mar'ati utawi iki ku pamercelaake aduse wong wadon izarat ing dalem narikane ningali sapa mar'ah fil manami ing dalem turu mislama ing padane perkara ya rokang ningali sapa rajul wong lanang. Dzani nyeritani sopo Yahya ing ingsun an Marikin an Ibni Syihabin an Urwata bin Zubairi ana Umma Sulaiman iku kala dawu sopo Umma Sulaim ya Rasulillah maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al mar'atu tawi wong wadon iku taro ningali sopo mar'ah bil manami ing dalem turu mislama ing padane perkara ya rokang ningali sopa rojulu wong lanang. Atak tasilu onoto adus sopa mar'ah bakola mongko dawuh laha maring Umma Sulaim sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am yo fal tak tasil mongko pece adus sopa mar'ah fakolat mongko dawuh laha maring Umma Sulaim sopo Aisyah tu Dewi Aisyah ufin laka ufin jember temen laka kedue siro wahal taro lan onoto ngimpi zalika ing mengkono-mengkono mislama yaro rojul sopo almar'atu wong wadon. Fakola mongko dawulaha maring Dewi Aisyah sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taribat tetemu lebu opo yaminuki tangan tengen siro wamin ainalan iku saking endi yakunuti nemu opo asyabahu serupane anak Hadasani nyeritani sopo Yahya ing ingsun an Malikin an Hisham ibni Urwata an Abi saking bapane Hisham an Zainabah binti Abi Salamata an Umi Salamata zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam annaha teman setuhune Umi Salamah iku kola dawu sopo Umi Salamah ja'a teko sopo Ummu Sulaimin imro'atu Abi Tolha tarupane bojone Abi Tolha al-Ansori ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fakolat mongko ngucap sopo Ummu Sulaim ya Rasulullah innallaha teman setuhune Gusti Allah ikula yastahyi ora ninggal sopo Gusti Allah minal haqqi saking perkara hak. Hal alal mar'ati ono taiku ingatase wong wadon min huslin utawi adus iza hiya ing dalem nalikane ngimpi metumani sopo mar'ah ihtalamat tegese ngimpi metumani sopo mar'ah fakola mongko dawu sopo Kanjeng Nabi na'am yo iza ro'at ing dalem nalikane ningali sopo mar'ah al-ma'a ing banyu babu
iku jami'i wuslil janabati utawi iki kubab kang ngumpulake atus jinabah. Hadasani sopo Yahya an Marikin an Nafi'in anna Abdullah ibn Umar iku kana ono sopo Abdullah iku yakulu dawu sopo Abdullah labak saura ono bahoyo iku maujud ayyuk tasala saking yento den gawe adus opo bifadlil mar'ati banyu turahane wong wadon opo bifadlil mar'ati banyu turahane wong wadon malam takun ing dalam selagine ora ono sopo mar'ah iku haidon wadon kang het au junuban utawa wadon kang junub. Wa hadasani lan nyeritani sopo Yahya ing ingsun an Marikin an Nafi'in anna Abdullah ibn Umar iku kana ono sopo Abdullah iku ya'roku keringetan sopo Abdullah fisaubi ing dalam dodot wa huwa hale utawi Abdullah iku junubun wong kang junub. Suma yusalli nuli sholat sopo Abdullah fihi ing dalam sahub keringete mboten najis. Wa hadasani lan nyeritani sopo Yahya ing ingsun an Malikin an Nafi'in anna Abdullah ibn Umar iku kana ono sopo Abdullah iku yang silu mbasuh sopo Abdullah Jawa rian ya. Iku kana ono sopo Abdullah iku yang silu mbasuh sopo jawarihi piro-piro wadon amate Abdullah basuh rijlaihi ing sikil lorone Abdullah wa yukti nalan aweh sopo jawarihi hu ing Abdullah al-humrota ing tikar cilik ginawe sholat al-humrota ing tikar cilik ginawe sholat sajadah cilik wahuna hale utawi jawarihi iku huyadun biro-biro kanghet wasuila lantian takoni supo malikun imam malik androjulin saking wong lanang lahu kang iku kedwi rojul niswatun utawi biro-biro wadun wajawari lan biro-biro wadun amat haliyato u onoto kenowati onoto kenowati soporojul huna ing hanis wahwa jawari jami'an halis kabeani kobla ayak tasila ing dalam sadrunge yento adu soporojul pakola mongko dawu sopo imam malik labak saora ono bahaya iku maujud bi ayusiba kelawan yento njimak sopo arrojulu wong lanang jariyataihi ing amat lorone rojul ing amat lorone rojul kobla ayak tasila ing dalam sadrunge yento adu sopo rojul fa'aman nisa'u mongkanapun utawi piro-piro wadon alharo iru piro-piro kang merdeko iku fayukrohu mongko den makruhake opa ayusi bayen tonjima sopo arrojulu wong lanang almar'ata ing wong wadon alhurrota kang merdeko fi yaumil ukhra ing dalem dino gilirane ing dalem dino gilirane wadon kang weneh fa'ama ayusi bamongko anapun utawi yenton jimak sopo rojul aljariyata ing wadon anum wadon amat sumayusiba nuli yenton jimak sopo rojul al ukhro ing jariyah kang weneh wahuwa hale utawi rojul iku junubun wong kang junub iku falabak samongko oraono bahoyo iku maujud bizalika kelawan mengkono-mengkono ayusibal jariyah sumayusibal ukhro
Wasu ilalan tentakoni sopo malikun Imam Malik antro julin saking wong lanang junubin kang junub wudi akang den selehake lahu krono are rojul opo maun banyu yang tasilu kang atus sopo rojul bihi kelawan maun fasaha nuli lali sopo rojul faat khola mongko manjingake sopo rojul usbu'ahu ing drijine rojul fihi ing dalem mak liya rifa supaya weruh supaya weruh sapa rajul harol mai ing panase banyu min bardihi saking ademe mak kala dawuh sapa malikun Imam Malik ilam yakun lamun ora ono apa kelakuan iku asoba ngenani usbu'ahu ing drijine rajul apa azan reget pala aromongko ora nekotake sapa ingsun zalika ing mengkono-mengkono adkhola usbu'ahu fihi ora nekotake yunajisu hali najisake apa zalik alaihi ing atase rajul alma'a ing banyu babun utawi kikubab bitayamum ing dalam mertila kitayamum hadasani sopo Yahya an Malikin an Abdirrahman ibn al-Qasimi an Abihi saking bopone Abdirrahman anna Aisyah ta umil mu'minina annaha temen setuhune Dewi Aisyah iku kola dawuh sopo Dewi Aisyah khorojna metu sopo kita ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam biba di asparihi ing dalam setengah piro-piro lungone Kanjeng Nabi hatta idha kunna sehingga ing dalam nalikane ono sopo kita iku bil baidai ing dalam tanah baida au bizatil jaisi utawa ing dalam tanah zatil jais ing koto amongko pegot tugel mongko pegot opo iktun kalung li kedue ingsun fakoma mongko netepi mukim mongko netepi sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala iltimasihi ing atase golei iktun wa qomalan tetepi mukim sapa annasu manungso mahu sartare Kanjeng Nabi walaisu hale ora ana sapa nas iku alamain ing atase banyu walaisalan ora ana iku mahum sartane nas apa maun banyu fa'ata mongko teko sopo anna sumenungso ila Abi Bakrin maring Abi Bakrin as-Siddiqi fakolu mongko ngucap sopo nas ala taro onoto ora ningali sopo siro maeng perkoro sonaat kang agawi sopo Aisyah tu Dewi Aisyah akomat netepi sopo Dewi Aisyah bi Rasulillah kelawan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa bin nasilan kelawan menungso walaisu hale ora ono sopo nas iku alamain ing atase banyu walaisalan ora ono iku mahum sartane nas opo maun banyu kala dawu sopo Aisyah tu Dewi Aisyah faja'a mongko teko sopo Abu Bakrin wa Rasulullah hale utawi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku wadi'un wong kang nyelehake roksahu ing sirai Kanjeng Nabi ala fahidhi ing atase pupu ingsun kot nama teman-teman sari sopo Kanjeng Nabi pakola mongko dawu sopa Abu Bakrin habasti ngeker sopo siro
ngeker sapa sira Rasulullah ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wan nasalan ing manungsa walaisu hale ora ana sapa nas ikul alama ing atase banyu walaisalan ora ana iku mahum sartane nas apa maun banyu kala dawu sapa Isa tu Dewi Aisyah fa'ataba mongko mangklah mangklah mongko mangklah mangklah ni ing ingsun sapa Abu Bakrin fakola mongko dawu sapa Abu Bakrin ma ing berkoro pengucap sa'aka ngersa'ake sapa Allah Gusti Allah ayakula ing yento dawu sapa Abu Bakrin wajah ala lantumandang sapa Abu Bakrin iku yat unu nyutuk sapa Abu Bakrin biatihi kelawan tangane Abu Bakrin fi khosirati ing dalem lempeng ingsun fala yamna umongko ora nyegah ni ing ingsun minat taharruki saking obah-obah apa illa makanu roksi Rasulillah angin panggonan sirai Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala fakhidi ing atase pupu ingsun fanama mongko sare sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta asbah sehingga manjing isu sapa Kanjeng Nabi ala ghairi ma'in ing atase liyane ana banyu tanpa banyu saged fa'angzala mongko nurunake sapa Allah Gusti Allah tabaraka wa ta'ala ayat tayammumi ing ayat tayammum fatayammamu mongko tayammum sapa nas fakola mongko dawu sapa Usaid bin Hudairin mahia ora ono utawi ayat tayammum ora ono utawi ayat tayammum iku bi awali barokatikum kawitani barokah sira kabeh ya ala Abi Bakrin he keluargane Abi Bakrin kala dawu sapa Dewi Aisyah babasna mongko nangekake sapa ingsun Al-ba'ira ing unta allazi kuntukang ana sapa ingsun iku alaihi ing atase ba'ir fawajadna mongko nemu sapa ingsun al-ikda ing kalung tahtahu ing dalam ngisore ba'ir wasu'ilalan den takoni sapa Malikun Imam Malik antara julin saking wong lanang tayamama kang tayamum soporo julin li sholatin krono sholat hadorot kang hadir opo sholat sumba hadorot nuli hadir opo sholatun sholat uhro kang wane ayat tayamamu onoto tayamum soporo julin laha krono arai sholatun uhro Am yakfi utawa nyukupi hi ing rajulin apa tayammumuhu tayammume rajulin zalika rupane mengkono-mengkono tayammum kang awal fakola mongko dawuh sapa Imam Malik bali tayammamu balik tayammum sapa rajulin likuli salatin krana saben-saben salat liana alaihi krono teman setuhne kue ngatasi rojulin ayab tagia ono yento nyuprih sopo rojulin alma'a ing banyu likuli sholatin krono saben-saben sholat faman mongko utawi sapane wong iku ibtago nyuprih sopo man alma'a ing banyu falam yajid nuli ora nemu sopo manhu ing mak fa'inahu mongko teman setuhune man iku ya tayammamu tayammum sapa man wasu'ila lan den takoni sapa Malikun Imam Malik andro julin saking wong lanang ya tayammamu tayammama kang tayammum sapa rajulin
Aya umu onoto kenong imami, onoto kenong imami sopo rojulin ashabahu ing piro-piro koncone rojulin. Wahum hale utawi ashabahu iku ala wudu'in ing atase wudu. Kala dawuh sapa Imam Malik ya ummu utawi oleh ngimami ya ummu utawi oleh ngimami sapa rajulin hum ing ashabahu riyen ya ya ummuhum utawi oleh ngimami hum ing ashabahu sapa ghairuhu liyane rajulin sapa ghairuhu liyane rajulin iku ahabbu luih demenake ilayya maring ingsun walau amalan lamun ngimami lan lamun ngimami sapa rajulin hum ing ashabahu huwa ya rajulin lam aro mongko ora ningali sapa ingsun bizalika kelawan mengkono-mengkono ammahum baksan ing bahaya kala dawuh sapa Yahya kala dawuh sapa Malikun Imam Malik fi rajulin ing dalam wong lanang tayammamakan tayammum sapa rajulin hina lam yajid ing dalam mangsane ora nemu sapa rajulin ma'an ing banyu pakoma nuli jumeneng sapa rajulin wakabbara lan takbir sapa rajulin wadakhulalan manjing sapa rajulin fi sholati ing dalam sholat fatola'a mongko metu alaihi ing atase rajulin sapa insanun menungso ma'ahu kang iku sartane insan ma'un utawi banyu kala dawu sapa Imam Malik layak tau ora megot sapa rajulin salatahu ing salate rajulin bal yutimmu balik nyampurnaake sapa rajulin ha ing salatahu bitayammumi kelawan tayammum wal yatawaddo lan becik wudu sapa rajulin lima krono salat yustakbalu kang den adepake opoma minas sholawati saking biro-biro salat kola dewu sopo Yahya kola dewu sopo Malikun Imam Malik man utawi sapane wong iku koma jumeneng sopo man ila sholati maring salat falam yajid nuli ora nemu sapa man ma'an ing banyu fa'amilan nuli nglakoni sapa man bima kelawan perkara amaro kang perintahu ing man sapa Allahu Gusti Allah bihi kelawan ma minatayammumi nyatane tayammum fakot atau amongko teman-teman to'at sapa man Allah ing Gusti Allah walaisalan ora ono sopo allazi wong wajada kang nemu sopo allazi alma'a ing banyu iku bi adharo kang luweh suci minhu tinimbang saking man wala atamalan ora kang luweh sampurno apane sholatan sholati liannahuma krono temen setuhune man lan allazi iku umiro dan perintah sopo man lan allazi jami'an halis kabiani fakulun mongkau tawi saben-saben siji iku amila ngamal sopo kulun bima kelawan perkoro amarokang perintahu ing kulun sopo Allahu Gusti Allah bihi kelawan ma wa innamal amalulan angin pestine utawi amal bima kelawan perkoro amarokang perintah sopa Allahu Gusti Allah bihi kelawan ma minal wudu nyatane wudu iku liman kedue wong wajadakang nemu sopa man alma'a ing banyu
wa tayammumi wa tayammumi lan tayammum liman kedue wong lam yajid kang ora nemu sapa man alma'a ing banyu qobla ayat khula ing dalam sadurunge yen to manjing sapa man fi sholati ing dalam sholat. Kola dewu sapa Malikun Imam Malik fi rajuli ing dalam wong lanang al junubi kang junub innahu temen setuhune rajul iku ya tayammamu tayammum sapa rajul wa yakra ulan maca sapa rajul hisbahu ing wiridane rajul minal qur'ani saking al-qur'an wa yatanafalu lan nglakoni ibadah sunnah lan nglakoni ibadah sunnah sapa rajul malam yajid ing dalam selagine ora nemu sapa rajul ma'an ing banyu wa inna mazalika lan angin pestine utai mengkono-mengkono innahu yatayammamu wa yakra'u hisbahu iku fil makani ing dalem panggonan allazi yajuzu kang wenang lahu kedue rajul apa ayu salia yen to salat sapa rajul fihi ing dalem makan fihi ing dalem makan bitayammumi kelawan tayammum. Babul amali utawi kiku pemertelaake amal fitayamumi ing dak fitayamumi ing dalam tayamum. Hadzani sapa Yahya an Malikin anafiyin annahu teman setuhune nafe iku akbala madep sapa nafe huwa yo nafe wa Abdullah lan Abdullah ibnu Umar minal jurufi saking tanah juruf hatta iza kana sehingga yang dalam nalikane ono sopo nafek lan Abdullah iku bil mirbati yang dalam tanah mirbat nazala mongko leren sopo Abdullah Abdullah fataya mama mongko nejo sopo Abdullah so'id dan ing lebu toyiban kang suci pemasahan nuling usap sopo Abdullah wajahu ing wajai Abdullah wayatai hilan tangan lorune Abdullah ilal mirfako ini tumeko maring sikut, sikut loru tuma sholat nuli sholat sopo Abdullah wa hadatsani lan ceritani sapa Yahya ing ingsun an Malikin anafiyin ana Abdullah ibnu Umar iku kana ono sapa Abdullah iku ya tayammamu tayammum sapa Abdullah ilal mirfaqaini tumeka maring sikut loro wa suila lan tentakoni sapa Malikun Imam Malik kaifa iku kaya apa atayammumu utawi tayammum wa ainalan ing dalam endi yablughu tumeka tumeka apa tayammum bihi kelawan turuk bihi kelawan turuk lebu faqala mongko dawuh sapa Imam Malik yadribu mukul mukul sapa man ing lebu yadribu mukul sapa man ing lebu darbatan kelawan sak pukulan lil wajhi krono wajah wa darbatan lan kelawan sak pukulan lil yadaini krono tangan loro wa yamsahu lan ngusap sapa man lan ngusap sapa man huma ing yadaini ilal mirfaqaini tumeka maring sikut loro babu tayamumi junubi utawi iki kuba mertelaake tayamume wong kang junub hadasani sopo Yahya an Malikin an Abdi Rahman ibni Harmalata anna rojulan teman setuhne wong lanang iku sa'ala takon sopo rojul Sa'id ibn al-Musayyabi ing Sa'id bin Musayyab anir rojuli saking wong lanang al-junubi kang junub
ya tayammamu kang tayammum sopor rojul sumayutriku nuli nemu sopor rojul alma'a ing banyu fakola mongkodawu sopor sa'idun sa'id iza adroka ing dalam nalikane nemu sopor rojul alma'a ing banyu fa'alaihi mongkoiku wajib ing atasi rojul al-guslu utawi adus lima krono sholat yustakbalu kang den adepake apa ma sholat setelahnya kala dawu sapa malikun imam malik fiman ing dalem wong ihtalama kang ngimpi metu mani sapa man wa huwa hale utawi man iku fi safarin ing dalem pelungan wala yaktiru lan ora kuwasa sapa man minal ma'i saking banyu illa ala qadril wudu'i angin ing atase kira-kirane wudu wa huwa hale utawi man iku la yaktosu ora ngelak sapa man hatta yaktia sehingga nekani sapa man al ma'a ing banyu kala dawu sapa Imam Malik yang silu basuh sapa man bizalika kelawan mengkono-mengkono mak farjahu ing farjine man wa malan ing perkara asoba kang mekenani apa man hu ing man min zalikal azza saking mengkono-mengkono reket sumaya tayammamu nuli nejo sopo man soidan ing lebu toyiban kang suci kama kaya dene sumaya tayammamu soidan toyiban amaro kang perintahu ing ma sopo allahu gusti allah wasuilalan tentakoni sopo malikun imam malik an rojulin saking wong lanang junubin kang junub aroda kang ngarepake sapa rajulin ayatayamma ing yen to tayamum sapa rajulin falam yajid nuli ora nemu sapa rajulin turoban ing lebu illa turoba sabakhatin angin lebu kang asin tanah berair haliatayamamu ono to kena tayamum sapa rajulin bisibahi kelawan pira-pira lebu kang asin wa hal tukrahulan ono to den makrohake apa salatu salat bisibahi ing dalem pira-pira tanah kang asin kala dewa sapa malikun imam malik la ba'sa wara ono bahu yaiku maujud bisolati kelawan sholat bisibahi ing dalam piro-piro tanah kang asin wa tayamumi lan tayamum ay la ba'sa bitayamum minha saking sibah lian Allah karono teman setune Gusti Allah tabaraka wa ta'ala iku kola dawu sopo Gusti Allah faya tayammamu mongko nejo siro kabeh soidan ing lebu toyiban kang suci fakuluma mongko utawi saben-saben perkoro kana kang ono poma iku soidan lebu kang suci iku fahuwa mongko utawi ma iku yutayammamu keno den gawe tayammu iku yutayamamu kenoten gawe tayamum apa bihima sibahan podo uga iku piro-piro tanah kang asin kana ono apa ma awwirohu utawa liyane sibah babu mautawi kiku pemerdelake perkoro yahil lukan halal opoma wirrojuli kedwi wong lanang min imratihi saking bujune rojul wahiyah hale utawi imratihi
iku haidun wadun kang haid. Hadasani sopo Yahya an Malikin an Zaid ibn Aslama an rojulan teman setuhune wong lanang iku sa'ala takon sopo rojulan Rasulullah ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pakola mongko ngucap sopo rojul ma utawi opo iku yahilu halal opo ma li kedue ingsun min imro'ati saking bojo ingsun. Wahia hale utawi imro'ati ku haidun wadun kang haid. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lita sudda becik naleni, becik naleni sapa mar'ah, sapa mar'ah alaiha ing atase awake mar'ah izaroha ing nyampinge mar'ah, izaroha ing nyampinge mar'ah suma sya'naka bi'a'laha suma sya'naka nuli netepono siro ing tingkah siro, suma sya'naka nuli netepono siro ing tingkah siro bi'a'laha kelawan anggoton dukure, bi'a'laha kelawan anggoton dukure mar'ah. Wahadasani lan ceritani sopo Yahya ing ingsun an Marikin an Rabi'ah bin Abi Abdurrahman anna Aisyata zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kanat ono sopo Dewi Aisyah iku mutoji'atan wadon kang turu miring ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fisaupin ing dalam dodot wahidin kang siji. Wa anna halan teman setuhuni Dewi Aisyah iku kot wasabat teman-teman melompat, teman-teman melompat sopo Dewi Aisyah wasbatan kelawan lompatan syadidatan kang banget. Fakola mongko dawuh laha maring Dewi Aisyah sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau tahu yopo iku lagi kedui siro lalaki menawa-menawa siro iku nafisti het sopo siro, iku nafisti het sopo siro yakni ngersake sopo Kanjeng Nabi al-haidota ing het. Fakolat mongko dawu sopo Dewi Aisyah na'amgi kolat dawu sopo Kanjeng Nabi suti nalenono, nalenono siro ala nafsiki ngatasi awak dewi siro izaroki ing nyamping siro, izaroki ing nyamping siro suma uti nuli balio siro, nuli balio siro ila meja iki maring gonturu siro. Wahadasani lan ceritani sopo Yahya ing ingsun an Marikin an Nafi'in anna Ubaidallah ibna Abdillah ibni Umar iku arsala utusan sopo Ubaidallah ila Aisyata maring Dewi Aisyah yas'alu haletakon sopo Ubaidallah ha ing Dewi Aisyah hal yubasiru onoto kena tetemu kulit, hal yubasiru onoto kena tetemu kulit sopa arrojulu wong lanang imro'atahu ing bojone rojul wahia hale utawi imro'atahu iku haidun wadun kang haid. Fakolat mongko dawu sopa Dewi Aisyah lita sudda becik naleni sopa mar'ah izaroha ing nyampingi mar'ah ala asfaliha ingatasi anggota ngisore, ingatasi anggota ngisore mar'ah tuma yubasiru nuli tetemu kulit sopa rojul ha ing mar'ah insya Allah munkarub sopa rojul. Wahadasanilan nyeritani sopo Yahya ing ingsun an Marikin annahu teman setuhuni kelakuan
Iku balago tumekohu ing Imam Malik opa An-Nasa'i mabna Abdillah wa Sulaiman mabna Yasarin. Iku suila tentakoni sopo Salim wa Sulaiman anil haidi saking wadon kang het. Hal yusiba onoto kenon jima, onoto kenon jima ha ing haid sopo zaujuha bojone haid. Iza ro'at ing dalam narikane ningali sopo ah sopo haid atuhro ing suci, atuhro ing suci. Qobla an taktasila ing dalam sadurunge yen to atu sopo haid. Fakola mongko dawuh sopo Salim wa Sulaiman la ora keno hatta taktasila sehingga atu sopo haid, sehingga atu sopo haid. Babuturil haiti utawi kikupa mertila ake suci ne wadon kang het. Hadasani sopo Yahya an Mariken an Alqomata bni Abi Alqomata an umihi saking ibune Alqomah Maulati Aisyah ta umil mu'minina radiyallahu anha. Anaha temen setuhune umihi iku kolat dawu sopo umihi kana ono sopo anisa upiro piro wong wadon. Iku yap asna utusan sopo nisa ila Aisyah tamaring Dewi Aisyah umil mu'minina bitiro jati kelawan gowo piro piro wadah, kelawan gowo piro piro wadah fiha kang iku ing dalam dirojah al kursufu utawi kapuk, utawi kapuk. Fihi kang iku ing dalam kursuf, fihi kang iku ing dalam kursuf as-sufratu utawi kuning, utawi kuning min damil haidoti saking ketiye had, saking ketiye had. Yas alna haletakon, haletakon sopo nisa ha ing Dewi Aisyah anis sholati saking sholat. Fatakulu mongko dawu sopo Dewi Aisyah lahunna maring nisa la tak jalna ojo kesusu sopo nisa hatta taroina sehingga ningali sopo nisa al-kosata ing banyukang metu, banyukang metu ing dalam akhiri het, banyukang metu ing dalam akhiri het al-beido agang putih. Turidu ngersake sopo Dewi Aisyah bizalika kelawan mengkono-mengkono kosah al-baito atuhro ing suci minal haidoti saking hek. Wahadasani lan nyeritani sopo Yahya ing ingsun an Malikin an Abdillah ibni Abi Bakrin an ammatihi saking bibine Abdillah an ibnati Zaid ibni Sabitin saking anak wadone Zaid bin Sabit. Anahu teman setuhune kelakuan iku balago tumeko ha ing ibnati Zaid opo anna nisaan teman setuhune piro-piro wong wadon iku kuna ono sopo nisa iku yat una mundut, iku yat una mundut sopo nisa bilma sopihi kelawan piro-piro damar minjau filaili saking tengah wengi yang durna hale ningali sopo nisa ila tuhri maring suci saking het, maring suci saking het. Fakanat mongko ono sopo ibnati Zaidin iku ta'ibu nacat-nacat, nacat-nacat sopo ibnati Zaidin zalika ing mengkono-mengkono
kunna yatuna bil masabila alaihinna ingatase nisa wa taqululan ngucap sapa ibnati zaidin maka na ora ono sapa anisa u piro-piro wadon sahabat piro-piro wadon sahabat iku yasna'na agawe sapa nisa haza ing ikilah yatuna bil masabih min jawfil laili ila wasuilalan tentakoni sapa malikun imam malik anil haidi saking wadon kang haid tadhuru kang suci sapa haid falatajitu mongko ora nemu sapa haid ma'an ing banyu haliat hal tatayammu ana ta tayammum sapa haid kola dawu sapa imam malik na'am yo lita tayammam becik tayammum sapa haid fa inna mislaha mongko temen setuhune padane haid iku misl junubi padane wong kang junub iza lam yajid ing dalam nalikane ora nemu sapa junub ma'an ing banyu tayammama mongko tayammum sapa junub babu jami'il haidati utawi iki kubab kang ngumpulake haid kang ngumpulake haid hadasani sopo Yahya an Marikin annahu teman setuhune kelakuan iku balago tumeko hu ing Imam Malik opo anna isyata zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kolat dawo sopo Dewi Aisyah bilmar'ati ing dalam wong wadon alhamili kang hamil taro kang ningali sopo mar'ah adama ing getih dawuh anaha ing temen setuhune mar'ah iku tada'u tinggal tinggal sopo mar'ah as-sholata ing sholat wa hadasani lan nyeritani sopo Yahya ing ingsun an Malikin annahu temen setuhune Imam Malik iku sa'ala takon sopo Imam Malik ibn Shihabin ing ibnu Shihab anil mar'ati saking wong wadon alhamili kang hamil taro kang ningali sopo mar'ah ad-dama ing getih kola dawu sopo ibn Shihabin takufu nyegah nyegah sopo mar'ah anis sholati saking sholat kola dawu sopo Yahya kola dawu sopo Malikun Imam Malik wazalika utai mengkono-mengkono takufu anisolah iku al-amru perkorokang den sepakati perkorokang den sepakati in indana ing dalam munggu kita ahlul Madinah wahadazanilan ceritani sopo Yahya ing ingsun an Malikin an Hisyam ibni Urwata an Abihi saking popone Hisyam an Aisyah tazawjin Nabi sallallahu alaihi wasallam annaha teman setuhune Dewi Aisyah iku kola dawu sopo Dewi Aisyah kuntu ono sopo ingsun iku urot jilu jungkasi jungkasi sopo ingsun roksa Rasulillah ing sirai Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ana hali utawi ingsun iku haid dun wadon kang haid wa hadasani lan nyeritani sopo Yahya ing ingsun an Malikin an Hisyam ibni Urwata an Abihi saking bobone Hisyam an Fatimata bintil Mungzir ibni Zubairi an Asma'a binti Abi Bakrin As-Siddiqi annaha teman setuhune Asma' iku kola dawu sopo Asma' sa'alat takon sopo imro'atun wong wadon Rasulullah ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pakolat mongko ngucap sopo imro'atun aro'aita nyeritanono sopo tuan ing ingsun ihdana ing salah siji kita ihdana ing salah siji kita iza asoba ing dalam nalikane ngenani ing dalam nalikane ngenani saubaha ing dodote ihda
apa adamu getih minal haidoti saking haid kaifa halikaya apa tasnau agawi sopo ihda fihi ing dalam saubaha faqala mongko dawuh sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iza asoba ing dalam nalikane ngenani sauba ihda kunna ing dodote salah sijine sauba ihda kunna ing dodote salah sijine sira kabeh apa adamu getih minal haidoti saking haid falta kurus mongko becik ngeroi sapa ihdahu ing dam sumal tandoh nuli becik nyiprati nyiprati sapa ihdahu ing riyen ngeten falta krus mongko becik ngeroi sopo ihdahu ing saub hu ing saub sumal tandoh nuli becik nyiprati sopo ihdahu ing saub bilma iklawan banyu sumal tusolli nuli becik sholat sopo ihdah fihi ing dalem saub. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.